Shalom, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para pinisepuh sesepuh engkang satuhu dahat kula bekteni. Para ulama, para kiai, para pendeta engkang tansah sinanding kitab Wahyu Suci. Dumateng ugi para rawuh sedaya engkang rawuh wonten mriki kinurmatan sedaya. Nyumala atur dumateng panjenengan sedaya wonten ing mriki kawula minangka talang aturipun Bapak Enlan Inlinda Karminantos kalian awit benjang badhe ndhaupaken putra-putrinipun engkang sesulih nggih menika Asri Wulandari kalian Martin Yuri. Mula mekaten para rawuh sedaya kula lan panjenengan dipun suwun panjurung pandonga supados benjang wonten ing acara kawiwitan ngantos pungkasanipun mboten wonten nir sambikala punapa-punapa. Lan monggo kula panjenengan dherekaken matur wonten ngersanipun Gusti kalih setunggal pandonga supados kawula lan panjenengan tansah kinanti tansah rahayu wilujeng sedaya wonten ing mriki ngantos mangke pungkasanipun jaman wonten ing akhirat. Monggo kawula dherekaken sesarengan. Matur nuwun sih rahmat paduka ingkang agung nggih punika Gusti Yesus Kristus. Kawula pitados Gusti awet dinten dalu punika sih rahmat paduka ingkang agung mbuktekaken dumateng kawula. Kawula sesarengan saged lelenggahan, saged jejagongan kanthi rahayu wilujeng wonten papan panggenanipun Bapak Enlan Inlinda Karminanto sekalian. Kawula pitados napa ingkang panjenengan paringaken dumateng putra wayah sedaya punika kahanan ingkang sae, kahanan ingkang beto rahayu wilujeng. Mula mekaten benjang wonten tanggal ing 13 dinten Selasa jam 7 antawisipun ngantos pungkasanipun badhe ndhaupaken putrinipun nggih menika Asri Wulandari kalian Martin Yuri. Monggo Gusti kawiwitan ngantos pungkasanipun panjenengan engkang maringi berkah supados nopo engkang dipun gadang-gadang panjenengan piyambak dumateng kawula engkang sampun panjenengan ciptaaken. Kawula nampi kaleresan paduka, kawula nampi karahayon paduka sahingga bangsa pepeteng roh jahat roh iblis boten koma wani ganggu lan kawula tundung minggat ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Kawula pitados benjang rahayu-rahayu wilujeng ngantos pungkasane. Mula mekaten wonten mriki wonten ingkung ingkang kawujudaken panebusan panjenengan wonten ing kajeng salib kangge nebus sedaya umat manungsa supados kawula sedaya sami saged balik malih wonten kaleresan paduka sahingga napa ingkang kawula bekteni wonten ngersa paduka nggih menika kaleresan. Kaleresan punika badhe mbela kawula datan pundi tindak tandukipun kawula sedaya. Panjenengan berkahi para rawuh sedaya ingkang wonten ing mriki lan ngantos benjang rawuh malih kanthi rahayu wilujeng. Matur nuwun Gusti, matur nuwun kaberkahan Bapak Enlinda sakuguban, kaberkahan sedaya napa kemawon ingkang dipun cawisaken. Dados berkah paduka ingkang luber-luber mboten kantenan kados rencana paduka. Matur nuwun, matur nuwun ing asmane Yesus Kristus kawula aturaken sembah pangabekti kawula. Haleluya. Amin.